Assalamualaikum pemirsa, berjumpa lagi di konten Mbah Yi lagi. Iki enek wong sing pengen maem sarden. Aku duwe-duwe ning di duwe nih. Ijek ning kono, cek satu. Cek satu kena nggo esuk lah. Mas jirene sampai pe mbok buakno itu. Iya engko sore ae. Nek wong lanang no. Lah trio nang ngene warung kopi yo mesti enek lah sing ngopi wong cowok-cowok. Lah penen ta? Lah penen ta? Apa sih entek? Lepen. Tuku nah ya, Bu. Ngono, nek lepen entek tuku. Lah iya golek ning TikTok ya. Aku pengen buat hapus. Maksudnya tak TikTok tak hapus dong. Leceh tak kok gumen rasanya aku. Bagi. Sabar guys. Tak iris iki lho. Oh yo. Assalamualaikum pemirsa, berjumpa lagi di konten Mbah Yi. Hari ini Intan pengen maem sarden, nggih pemirsa. Lah ki mang tak ajak syuting. Ayo tak ajak syuting Tan. Moh aku sing nyutingno ibu ae. Ibu tak syuting. Wilah takoki pemirsa kenapa tak ajak syuting. Wis biar aku. Wis bliur. Biar. Wis engko pedes nduk sedep, Nduk. Enek lomboke kletus sedep. Engko bengi sadene tak nggo maneh ya. Iya. Wis pedes enak iki kok kaya mam sambel ngono. Lah digongso. Iya toh. Tambahi meneh tomate. Brambang. Brambang. Bu, aku mang ndelok apa kontene monyo ya. Oh, iya Mbak Lipah. Bar konggone Noyo gimbal. Intan ya wis tau rono kok sapa kan Mbak Yes. Mbak Yes. Iya to, Dok. Pak Bandulan. Iki lho ketokno, Ibu rasa mbok ketokno ora apa-apa. Iya, wis biar. Ibu ya wis rada. Ora mbliyur lah Ibu, lah piye wong golek rezekine ning kene tek mbliyur terus piye? Lah nek gak gawe apa video, ayo. Piye? Tidak boleh mengeluh. Kita harus selalu bersyukur. Wes ngene ae. Oh. Wes toh. Langsung kita apa ya? Nyalakan kompor ayo. Aduh. Ibu tak syuting ngene ya. Ya wis gak apa-apa rene. Ingeti aku ah. Intan sing pe masak ngadeg kok. Intan ngadeg kok. Intan. Iki lho pemirsa, Ibu. Ya. Iki Loh. Pemirsa. Kok matune cilik-cilik? Tak bolongi sithik cris ngono. Lah ndang nganem teh. Ijek lah Nduk kilo. Oh, ini. Terus iki langsung digongso ngono wae. Ijek dua Intan kan duwe dua. Bisa dilihat. Dia punya dua. Oh iya. Expirednya masih lama di tahun 2027 kan. 25 26 27. Ya, masih lumayan lama. Nah terus sodule ning ndi, Dok? Dalam bukan dia. Ki ibu tak syuting. Delok ingeti. Ya wajane syuting. Iki lho pemirsa ibu masak neh.
pengen. Aku duwe dua sitok ya, Bu. Ya. Kita buka nih, guys. Kita buka. Plek. Seperti ini. Iku tapi kok nek pindangnya ya, Bu? Iya. Iya, Dok. Ini. Bumbunya sedap. Baunya sangat harum. Iki Ibu tak sotein, guys. Iya, Dok. Kayak air matang secukupnya, ya. Ibu tak sotein kok malah. Beno, kenapa? Entek, Bu. Kita koreti, guys. Nduk pindange ndit gak enek pindange belas. Lah iki lak yuk pindange le sayangku cintaku totil. Oh, totilku. Totil ini lo lihat toh, guys. Iki pindang, guys, lho. Oh, iki mbok kira apa? Aku tak tadis ga ya. Iya. Langsung cus ge. Sik aja mbok cuske genten tak rompreng ya, Intan. Bu, nang HP-ne. Tok sabar to intene. Engko guekno sampah tenan yo. Ngomong ku ae engko sore. Yo sik sabar to sayangku, sayangku sabar. Wis rene. Aja mbok pateni sik. Aja mbok pateni sik. Nah. Wes. Tinggal enek kuwae pemirsa. Kok tinggal dicek rasa kurang piye. Wis ngene iki pemirsa, wong rong lertok es ngalah-ngalahi gluduk ambek bledek ramene kok Wah, ndang. Genten tak concong le. Sendokan ya, silai sendok ya, Pak. Lah nek silai wong iki kabeh yo nggenmu, piring, sendok, omah kabeh ki nggonmu nek nyilek ya iku iki apa tukang nyilek-nyilekno piye? Wong yo ini ya, ini gak usah ditambahin ya. Intene. Yo terserah Intan warke sak piro. Udah sakmenya. Ya sudah. Oh, kimang tumbas iki lho pemirsa, saka yo aplikasi ngono kuwi. Oh, iki bertumpuk-tumpuk ngene pancine, lho enek tutupe, lho enek sing gede cilik. Apa ya iki? Wes kene demam ning kene. Wes. Wes tak rasane tambahi apa iki ayo nang dimam. Ibu kok ya pengen. Wes suwi gak maem ngene iki. Begitu maem ki rasane ki sedep ngono lho pemirsa. Dua internet. Iya. Wah, enak banget Ibu wis ijik tangane. Gak mbek kerupuk, Dok. Kuwi kerupuk ning kono. Monggo pemirsa. Ndek ini seharian mbek Kimang selontong ki pengen apa ya? Sarden segone anget. Sardene ya anget-anget, kita nikmati sarden ini pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima Salana wakina tepenamin. Bismillah. Sesuk Ibu sesuk buah HP masak apa nah sama Ibu? Untuk karo mbek labu. Dimasak sesuk ya. Kone panas. Oh, sekone panas. Masakane ya panas. Yang penting ati ora oleh panas. Enake sajane. Alhamdulillah. Rina jadi mamu. Enggak. Ati boleh panas tapi kepala, pikiran, hati harus tetap di semangat, tetap di dingin. Enak. Mantap tenan.
Yo. Weteng rasane kluthuk. Heeh. Ini lontong. Jangan lontong. Ini lontong. Enak jangan iki sarjane. Jenenge bodo kupat pemirsa iki ya. Menune kupat mbek lontong. Alhamdulillah. Heeh. Harus selalu bersyukur. Orang gak capek sih tuh, Dok. Ngajaknya berapa, Mas? Pelan-pelan. Kencangku entar. Bu. Enak. Kerupuk. Wes sak cuwil pindahe, Mam. Mang wae. Iku engko bingkung kok sore neh. Masakno neh las. Mbok masakno neh. Heeh. Lombok tak pedes apa mesalo ya iki. Ki mang bala lombok sak pira iki, Bu? Sip. Alhamdulillah. Ki mang lombok sak pira, Bu? Tak wapi, Bu. Sak pira ae, Dik. Ibu Yuni apa tanduk nah? Ora. Tak kira apa tanduk nah. Terus ya? Ya terus no. Tak kira apa tanduk nah, Bu? Ora. Tanduk. Bu, makasih ya, Bu. Iya, seger bar Mam sarden. Terus mulutnya dicuci. Biasanya sing tinggal nyuci piring kuwi apa, Dok? Sanglek. Nek pencuci mulutnya Intan apa? Iki Apa kuwi? apel. Bukan. Pir. Iya, pir. Saya maksimi peneng ndi kan. Oh iya mergawi. Paling romanto. Gawe. Nek gak peneng sawah lho ya. Seger ya Tan ya. Ya. Alhamdulillah ya Allah. Yo dilapno kursi tak ingeti lho. Enggak. Dalam pengawasan plorak-plorok mripate ibu. Gak boleh nek tangane basah apa kudu njukuk tisu. Aja dilapno baju, aja dilapno kursi. Enggak. Dilapno ning tisu. Engko nek mbok lapne ning klambi, engko dirubung semut. Iya. Mbok lapke ning nggone tembok popo engko katheng clomet ngono. Apike ning nggone lap utawa ning tisu. Nek gak enek lap ya nganggo kanebo. Enggak. Anite. Iya. Aja kuwi lap kotor kuwi. Engko ngelapi kursi. Wis nanti Mam. Sip tenan iki, manis. Intan, ini sudah sampai. Nah, ini yang senengannya sudah bawah, lambi sak seneng. Nah, ini pemirsa udah nyampe. Sing dituju Intan, pemirsa. Ben atine ben seneng pemirsa. Sing ndi apa sing ki? Intane. Senengane kan biasanya sing men karo woman pokoknya apa campur saja, gak apa-apa. Ya, iya, sing wanita ya. Nah, ibu iki ya, Dok. Ibu ini yo ini loh. Ibu ini. Ini roll on. Pengen. Roll on. Aku ambil wedok. Iya, ambil. Piro? Terserah Intan. Terserah, ibu pengen yang iki kok Kayak podo iki ya? Kayak podo iki ya? Iya, enggak ngambil loh. Loro.
Intan, terserah Intan. Terserah Intan. Intan. Bu, Iya. Iya. wes ya. Iya. Oh, wes. Iki wis lagi. Sok, sesuk tuku neh. Iya, pindah Rano, ayo pindah. Oke. Pindah tempat. Endi neh? Iki boneka gak boneka gak dah. Enggak. Iya. Apa ya? Ayo tambah apa ya? Aku yo lali iki. Kelek terus apa nah ya Tan ya? Bar kelek mang apa ya? Aku lali mbek dieling-eling. Oh iya. Sek. Yo Kinara yo urung lah Tan wong untu wae gong duwe ndek mbok tukokno pasta gigi lah. Kinara ndak wis diuntu. Lah iya lah dek mbok blikno e. Iki, Bu. Ya, terserah Intan. Cilik Sing endi? gedene ndi? Lah sak padha ibu gedene. Pak. Sing tau mbok tukokno kae lho. Biasanya Intan kan dia kadang pakai ini macam-macam. Iki mencoba ini coba dua. Iya, coba. Ndang. Dua ya. Iya, dua loro. Udah. Ya, apa neh Intan pengen apa neh? Palingan habis. Oh, sing biasane kae to. Iya ge enek. Iya, ora enek, Nduk. Sik sabar. Padha wong teko paling ngono. Iya, stoknya habis urung padha teko. Sik Nduk sabar ya. Sabar. Intan. Duh, enak mang. Ayo golekne apa? Golek Saya ibu lali ambek apa? Intan mang pengen apa toh? Oh iya sing untuk kuping apa jenenge? Arang kuping. Arang kuping. Anu apa jenenge Nduk katen bal. Ya. Intan wis nyampe telur dulu. Iki bravo. Tapi harus suaranya banter ya pemirsa. Soalnya kan lah full. Jadi setelah Intan belanjamu kok sono? Iya. Enggak kelihatan pemirsa pakaiannya. Wes seneng. Kedek mau golek telur gulung, guys ketemu. Rame pemirsa. Soalnya mungkin anak sebagian sing belum mudik atau mungkin bisa liburan gitu masih rame. Aja ngowah. Aku belum mbak ya. Iya. Boleh. Bu, caranya piye? mantap. Iya. Ini Mbak Indah wes. Malah kayak teko pemirsa, Mbak Indah langsung dijupukno. Berarti langsung mulai ngono mah dene sekondo Mbak Yuni. Mbak aku wis tuku anteng-anteng Mbak, alhamdulillah. Bismillah. Ya. Boleh lah kok sak ngono. Aku teh kudu nguyuh Bu, ora iso diumpeti. Aduh, iya wes. Ditutup lo jedingnya lo. Monggo pemirsa, bismillahirrahmanirrahim. Nduk. Saya ibu gawe konten lho Mbak Indah. Berawal dari dek bengi kan tumbas toh kurangan. Ayo Bu, tumbas neh sing urung kelaksanan ki roti bakar pemirsa.
Jenenge beruah apa kecik rawah ngene lho. Nang lho. Iki sausmu. Kok ning sampah. Mungkin mesti entek. Ya. Tak cepat temen. Ya alhamdulillah. Boleh Mbak Endah tak kayak pemirsa. Gak medit aku Mbak Endah. Lah sing ngarani medit sapa? Sing medit ki ibu kok. Sombong tambah seneng ya pemirsa ya. Yo. Bu jarene pemirsa aku gak oleh mak miki terus ya. Seorang untuk digang kayak kopi, jeritan katanya mengandung Virus. gula tinggi. Virus sih apa ndak? Ya flu lah. Gulanya tinggi jadi mengkonsumsinya itu gak boleh sering ngono loh. Apa digang mungkin. Nah, orang iso langsung deng ilang kan? Dikurangi sih pertama 2 hari sekali, kok terus digang meneh 4 hari sekali, kok terus seminggu sekali, suwi-suwi akhirnya kan kebiasaan kuwi insyaallah alon-alon kok terus diganti banyu putih ngono lho. Maksudnya ngono mungkin. Enak pemirsa. Enggak ibu. Nah, enggak takoki. Jangan mesti ngat. Bu aku maning ayo. Ambek Mang Sarden, Mang. Sarden iki kok. Sardene sih. Wes seneng tau ke petuk. Wih, telur gulung. Bismillah. Loh, saus yang mbok ombe tan. Aneh. Saus diombe. Enak ini. Saus diombe pemirsa. Enak pemirsa. Ya tapi enak ya. Mbok sing ngakoni ini. Soalnya tumbas semua. Ya insyaallah ya. Kok nih sampah sih? Gempun pemirsa, demikian di konten kali ini mau gawe sarden terus direview terus akhirnya Bu gelas bu, tolong bu. ya monggo bismillah. Akhirnya ngajak ning Brabo golek kelek. Terus golek apa ku jenenge? Mau nduk nugget. Mas, dengan yang terbaik ini untuk jenengan semua. Semoga saya sakit dan paringi sembuh, pejuang keris dua dan paringi mamuan saleh-saleha. Seumpama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Intan pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Ya cus, ayo. Tanganmu sing konong ini, tanganmu sing kae lho. Tanganmu sing iki. Ini cedakno Ibu. Cedakno Ibu. Cus. Ya, yuk. Yuk mantap yuk. Yo, mantap.